Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa sahbatihi wa ahliyan rahim alaihi tabi'ina li sahibi rasulillahi wa tabi'ina sayyidina ulama ilhamin wa huriya ila sahbihi wa ilaihi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rahman ya rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون bahwa utawi Gusti Allah kang pinuji iku Allah Gusti Allah fis samawati kang ana ing dalem pira-pira langit wa fil ardi lan ana ing dalem bumi ya'lamu pirsa ya Allah Ta'ala sirrakum ing rahasia hiro rahasia sing samar hiro kabeh wajah rokum lan sing ngedeng hiro kabeh wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah ma ing barang taksibuna kang gawe, kang lakoni, kang musahakno sira kabeh. Dadi Gusti Allah Ta'ala ingkang kita sembah sing ngekaki pujian sing disebut tenggene awal surat An'am menika alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard niku Gusti Allah Pangeran sing ning langit ning bumi disembah karo Gusti makhluk-makhluke kabeh. Pirsa sedaya sing rahasia sing terang-terangan sing samar sing ngedeng saking kita sedaya Gusti Allah pirsa. Pirsane sami mawon jenengan batin dek jenengan kandhake Gusti Allah pirsa persis jenengan ngelamun utawa ngamal
ketok utawa ora ketok sami mawon. Menggae Gusti Allah, Gusti Allah pirsa sedaya. Nah, kadang-kadang awake dhewe niki kan gambarno niku sing dinggo patokan niku manusa. Wah, nek manusa gak roh ya rumasane Gusti Allah gak roh. Nah, mulane ana wong sing nek ning gone kampunge khusuke ra karuan bareng ning manca ora ning kampunge dhewe terus pencilaan. Niwono. Ning Rembang wah ketunan blesek. Husuk-husuk ngono lagi tekan juwono ketune dilebokno ning gone kampung. Wonten blombe. Wah, Masya Allah. Jadi wonten tiyang niku sing rumangsane Gusti Allah niku pirsane mok sing ngedeng tok, sing jahrakum tok. Padahal sirakum sing rahasia Gusti Allah nggih pirsa. Sampeyan iki ambaan cek rame-rame Gusti Allah. Nek manusa ngertine nek ngedeng, nek rahasia boten ngerti. Mulane ana wong iku kowe tok e apike ra karuan. Jane jahat niku ya ana. Mergo saking pinggir mintere nutupi kejahatane. Wonten wah manis ra karuan. Rumiyin wonten namine Abdullah bin Ubay bin Salul. Wah, sampai nek roh mesti kepencut mesti. Sampai cucep bolak-balik bawahan. Wah, wong niku kalih Kanjeng Nabi manduk dalam Kanjeng Nabi. Inggih, inggih Kanjeng Nabi. Nistaken dawuh. Wah, Masya Allah boten garuk-garuk ngaten. Tapi nek tengguri boten tengene Kanjeng Nabi kumpul karo sayatinihim nggih, kanca-kancane sing ngrasani Kanjeng Nabi mboten karo-karuan. Ngoten-ngoten iku ya, keahlian akting. Nah, mulane terus kata sing do nggunakno kesempatan iki kanggo mengelabui tiang-tiang. Jane ini ora pati ngalim tapi terus nganggo serban kaya kula ngeten iki lah sampean ngarani mesti ngalim apa serbane apike ngono ya mosok mosok ora ngalim. Nah, ngoten iki mboten ngoten iki. Jadi lah niku ana sekolahe teng kene Jakarta niku sampean ana sekolahe sampean ajeng kula kei alamate niku anune kula. Soale kula kenal kali anune niku. Dadi sampean sekolah teng mriku niku sampean diwarai iso nirokno sapa wae. Oh, namine niku kuliah akting. Kuliah akting niku. Sampean niru apa nang kok nirokno kiai. Nirokno Hadrotus Syekh Hasyim Asy'ari niku saged. Mulane ana film niku, sampean tau krungu niku. Ana film Sang Kiai niku. Niku Pak nirokno Hadrotus Syekh Hasyim Asy'ari. Sing dadi niku kanca kula. Namine Ikrar Negara niku. Oh, kandung WA kula anu sampean gak nonton filmku ngono. Wah, ora aku ngono. Mesti ora bener iki, mesti bener. Wong kowe nirutno petani Jawa ora iso apa meneng. Nirutno Hadrotus Syekh Hasyim Asy'ari. Mas, ora ndelok aku. Digelembuk kali Gus Allah barang kan delok kula mboten purun. Ora mesti ora bener ini. Serbanane ae wis keliru. Tapi ini kumpul dosen tengini sekolah niku, sekolah namine sekolah akting niku. Jadi sampean asing dirutake napa? Sampean ora sedih tak nangis nduguk nggih saged.
Ben ora kudu guyu tapi ngakak-ngakak bisa saged diwarai carane. Mulane sampean hati-hati ora usah gawok ngono. Wah, wong kok masyaallah. Oh, serbane kok gembelo dah mesti. Ampun, ampun kaget terus ngot-ngoten niku. Disrawungi sik mawon, ketoke kok apik ya. Ya iki wong apik perlu dia. Aja kok mau ndelok prejengane tok. Mergo wonten sekolah prejengan niku. Sekolah prejengan. Masya Allah. Ngerti prejengan sampean iki? Gaya niku wonten gaya niku. Oh, kula mbiyen gadah derek sepupu niku wah pintere mboten ngaron nek akting niku. Kancane niku digawe dhuwit 10.000 nang. Ndelok iki ngene gone khale rapiak nang khale Kiai Halim. Kowe tak sangoni saya tak tambahi 10.000 nang. Tapi engko aku nek teko kowe ndang gawe royokan salaman sampe aku. Purun kanca-kancane. Oh diongkosi dikeki dhuwit 10.000 kok. Ada mengangkat ke mereka. Kowe linggihmu aja anu lho aja ngumpul lho ya pencar-pencar. Mediator kan. Wah pointere beten karuan. Ya mbake terus dugi nang anu niku teng kol kerapian itu nganggu pakaian anu serban hijau orang mereka melakunya yang geleleng-geleleng begitu muncul wantanya sempet ngomong dong itu takok ngomong ada takan sapa itu sapa lah ini wantan yang bayarannya akeh rong selawe-ewu dewi niku mangke sing bagian nerang nom woi ku anu kusanu ya Kiai Tiban dan Mampu Wali yang setelah terkenal. Oh terkenal saya itu ngantek jadi pengurus Suriah bareng niku lihe niku namine lah sampean kepengin kan sampean satu sekolah teng ngene an mah ae kula kairing pondasi anu kanca kula niku diwarai sampean diwarai apa iso tapi nek kali Gusti Allah sampean maca napa mawon Gusti Allah pirsa macak kiai gede lah nek sampean niku atine ora dunung Gusti Allah nggih pirsa cuma pencuma nek kali Gusti Allah mergo Gusti Allah niku pirsa sirakum wajah rakum apa meneh kok sing ketok sing ora ketok Gusti Allah pirsa pirsane padha wae pirsa padha wae nek awake dhewe kan kadang ya ngerti sing ora pati ketok itu tapi beda nek sing ketok aku cetok 100% aku roh mungkin tapi nek rada samar-samar aku yang 50% aku ngerti ya kira-kira ngene nek Gusti Allah mboten samar cek ngedeng Gusti Allah pesa persis padha jahrakum basirakum bayak lamu matak sibun wong pirsa sing rahasia pirsa sing ngedeng apa meneh pirsa napa sing kita lakoni pirsa wonten tiyang niku sing ketoke niku wah lakune niku untuk kepentingan masyarakat wong do ngelem kabeh. Padahal ternyata Gusti Allah pirsa nek niku
kanggo kepentingane awak dhewe. Ana kepentingane dhewe karo kepentingane wong akeh. Niku nek sing pinter ora ketara. Niku sing metonan sekolah niku wau. Sekolah artin ora ketara. Iki jane untuk kepentingan masyarakat banyak apa untuk kepentingane dhewe? Gak ada sing ngira. Nek iki ambek ahli. Ahli. Mulane ke atas sing do ketipu. Duh. Lah kok kecekel KPK? Ngoten kaget sampean. Lah rumang sampean pundi? Lah panjenengan ngambek nilep terus ket biyen sering. Ya Allah, lah kek roh iki aku. Nek Gusti Allah pesa sirakum wajah rakum. Ngerti apa ae sing mbok lakoni. Wis percuma kowe ndelik-ndelikno ning ngene Gusti Allah, percuma. Nek ndelik-ndelikno ning ngene wong ning masyarakat iso kowe. Wong iso kebodhon sak donya kebodhon kabeh ya iso. Tapi nek Gusti Allah ora iso. Wallahu a'lam.